untuk Mas Get. Pak Kumis, Mas Dodo. Manis kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis, yen mesem manis ngungkuli madu, kaya bisa rontoke jantungku. Manis kowe pancen manis, pancen manis yen ora seneng lamis, yen mesem manis ngungkuli madu, kaya bisa ngrontoke jantungku. Yuk langsung bersama dengan Tuti Bokelwati. Ibu yang punya lagu monggo. Asik.
Sarang-sarang monggo lho. Jelas nada lagi. Matur suwun Ibu. Goyang Mas Bogel. Asal. Jelas nada lagi. Iya. Untuk musik idam Pencalo ikut Ayo, Bunda. keturutan Ha-ha. Iki nyicam apa kesempatan Iki ngono perbuatanmu Mas. Wetengmu cilik mbok gawe nemu. Kowe seneng bukai wong turu. Ora diwehi mengko kowe nesu. Ya nesu kok dituti Ayo Ibu. Asik matur nuwun Bunda Jelas nada Serafoto Raja Wali Audio Kancil jelas nada Sikat yo. Ya wis cah ayu bojoku sing ayu dhewe dewe ketang ngomong apa sing kok kepikine ketang tak turuti Sing tak pingini, sing gampang-gampang. apa ayu Janji kudu keturunan. jaro apa Aku pengen pentol Mas, sing gede endake. Aku pengen pentol endok, sing akeh emine. Ayo Bunda matur suwun. kowe pengen pentol Dik Asik ono endoke. ala kowe pengen pentol Dik Asing gede endoke. ala kowe pengen pentol Sing ono amine. alam segar bergoyang Jelas nada Goyang Ibu yang punya lagu di zaman now. Sampai bawah. mohon perhatian mobil dengan nomor urut B1644 BIE mohon digeser B1644 BIE mohon digeser Matan telur bulan Bendino ngiler jarene idam Turutan Iki nyicam apa kesempatan Ono perbuatanmu Mas. Wetengmu cilik mbok gawe lemu. Kowe seneng bukai wong turu. Ora diwehi mengko kowe asu. Jelas nada. Yo aja nesu ngono lho Mas. bukannya wong liya apa piye Yo ora to Mas. Yo.
Nuwun Ibu lagunya sudah dikasih nggih. Dek Matur Tuti. sampeyan nuwun dalem pripun. Bu ngrasani lagune Rasane penak piye, men Mas? arep ngersake neh. Oh ngono Mas. Jajal di dawuh. Cedhake meneh ya Mas. Ayo. Napa Mas. meleh, Bu? Lagune napa meleh Ibu? Napa meleh? Napa meleh Bu lagune Bu? Nek Senenge wis lho napa? mau jare. Napa monggo? Campur sari boleh, dangdut boleh. Nggih. Dangdut. Bojo loro. Bojo loro. Bocah mari ngono kula penak Bu sampean. Alah alah. Anu tak bojo. Mbok ya ditampa kowe ya butuh lho. Ora penak. Jane ya butuh lho Bu iki Bu. Lah, Ayo ditampani to. dianu Alah. Monggo Mas. Oh ya kebangetan men. Bojo loro. Mungkin nek pun mari. Alah mbok ditampani lho Mas. Lagi ndang sacek ngono lho. Isin mek mung 50 ya Mas. Alah. Monggo bojo loro. Pira-pira ya Mas kono lho, Bu Ipan. Lagune bojo loro, Dik. Tuti. Kamu sini? Iya sayang, aku kesini sayang. Monggo Mas, selak dalu Mas. Spesial untuk bunda-bunda alam sekar. Nyanyi Bu. Yang bisa nyanyi sinten niki? Ibu saged nyanyi mboten? Mboten. Asik. Jelas nada lagi. Jelas nada. Abang biru lampu Yo Saiki bingung